Sugeng dalu, sugeng pepanggian malih kalian golongan dalang. Muka-muka sedulur kabeh tancah pinaringan berkas waras selamat rahayu Harjo. Gambir gangsar nggone golek sadang petel sarintun sedalune dadi ayu kabeh. Tinebena saka Bika Sengkala Panca Baya Gudha Pangrencana. Selamat sak sobo sabane, sak tingkah lakune, sak tangi turune. Kagem dulur-dulur sing pengen tekok diwingi. Serintil, padahal serintil kuwi teleke wedhus gitu. Piye, Jal? Iki sing duwe serintil, iki. Sing duwe serintil. Aku pikir aku serintil iki apa-apa dek iki dadi rabuk nuwuhke ulu wetu nang gone tetanduran mengkei kemakmuran apa piye jane karepe dijenengne serintil iki. Biasane kowe nama adalah doa. Asma kinarya japa jane wong yen. Kok dijenengi serintil aku dhewe iki yo bingung. Iki mbiyen janjane iki sejarah barongan iki mbiyen piye? Aku yo rong patek gedhong. Tekok langsung nang gone sing joki Bopo Heri Bendol. Iya. Iki Bendol. Kek iki barongan iki ora mau kei klinting, ora mau kei klontrong. Terus ngene iki tok. Ya barongan kere. Bener. Masih di warung Budaya Jawi gitu. Kita lokasi di warung Budaya Jawi. Ngobrol malam, ngobrol santai. Iki barongan iki gawene sapa jane? Bambang. Bambang Masal. Jamange gawene sapa? Iki Bram. Wis ganti ya. Wis ganti. Wis ganti. Gawene Bram. Heeh. Wis nyekel barongan iki pirang taun? Yes. 9. Kowe nang ndi to, Mbah? Aduh, aduh, iso. Kuwi jenenge Alan Susanto kuwi mang. Lek sing lemu kuwi jenenge Joko Gembur sing di Joko Balilo. Lek sing iki ngadep rene, ngadep rene. Nah, nah sing ngombe iki Sunu David. Sing joki apa? Wes lali. Wes lali. Iki kurang piro kek? Piro sampeyan? Selikur, 20? Selikur, apa selikur. Kaya enak mana? Songolas? Songolas. Seneng kamu mesti songolas loh kak. Bagi yang tahu angka songolas dan songolas. Selikur pasti tertawa. Nah, ini barongan ini terbuat dari kayu apa? Cangkring. Cangkring. Menemanimu berapa tahun? Yes, sekitar 96 ya. 96? Hmm. 96 sampai saiki berarti istungan dewe ya. Dewe yes. Terus kis tau mau jak nang dia? Paling nang dia. Paling atas Jakarta. Paling atas Jakarta. Malang karo Sunu. Malang. Terus keluh kesahmu ketika nggih barongan iki kenapa kamu pakai seneng barongan iki ketimbang barongan-barongan liya sing banyak bertebaran nang jowo. Senengmu karo barongan iki piye? Siji endeng. Siji endeng. Lorone iki wajah iki piye nggih? Kayak ngikik nih kayak mau digawe nih mana kayak lek mau di anu nih kayak terulono kayak arep emplok-emplok perlu diketahui orang perlu diketahui berkau kabeh seru Heri Bendel gaya joget barongnya kayak apa kaya ulo model sentirewean tulungagungan mergo kedudukan kau gini kakek aneh Mbah Mani gitu ki wujudnya barongan engko duluan tertele bariki duluan iki cangkeme mangape sak pira tatane piye nah, pengen terus barongan serintil iki mau nyapo barongan serintil kayak mau ke Jawa nyapo oh lah nyapo kok jadi jenis serintil iki nyapo jal apa kayak barongane apa sing bareng ya lha iki mesti mesti ada istilah dan sesuatu yang terjadi entae ya ada di balik jalan ceritamu kemudian makanya jenenge rojo barong atau rojo asmoro gitu gitu sapa to ora kenal Bopo Heri Bendol panggilan sayang banget panggilan sayang jaman nalika ndek menjelajah daerah Ngadiluwe gitu iya kayak ngene wis kelingan jaman nek Ponorogo jaman melok Bantarangin barang gue ngono kuwi. Sik kelingan. Sik kelingan yo. Ngono kuwi yo ninggal cerita kayak ning kono yo. Yes. Ya enak lah kayak. Enak yo. Wah takoni Raja Asmoro. Nggih niku dulur-dulur sing pengen roh barengan serindel mangape sak pira iki piye
garapane sapa?